Cariyos wayang Resi Bisma. Resi Bisma iku putrane Prabu Sentanu lan Dewi Gangga. Resi Bisma iku satriya kang duweni watak jujur, sabar, sekti mandraguna lan ngedohi kandonyan. Nalika perang Baratayuda, Bisma maju dadi senopati Ngastina lumawan Pandhawa. Senadyan jroning batin ora sarujuk karo tumindak angkarane Kurawa, nanging Bisma wis janji bakal mbelani Ngastina. Wusanane Bisma gugur minangka senopati Ngastina.